Ibaidawi bin Abdul Aziz Mbak Iringe ke Hamid. Kanten rayine Mbak Baidawi niki supe kula asmane niku dados garwane Kiai Umar Mbae Kiai Ha Ibaidawi Lasem. Ibaidawi niki ulama Nusantara yang terkenal di Mekah. Beliau pernah ngajar sudah di Mekah cukup lama. Sampai diabadikan wonten kitab namine A'lamul Makkiyyin. Kula mados kitab niki. A'lamul Makkiyyin, benggolan-benggolan ulama Mekah. Niku mlebu Ki Baidawi Lasem, Kiai Nahrawi Muhtarom Banyumas. Niku masuk kabeh banyak sekali. Nggih. Kiai Baidawi ulama. Ulama. Beliau niki sing fatwa waktu wonten pemberontakan tahun 52 di Indonesia, pemberontakan Darul Islam DI kali TMII nggih, Tentara Islam In. Uniki alasane bayangno Pak. Sopo sing kate ndak kepincut Darul Islam. Ono Islam, wong Islam nemen kepincute kan. Nggih. Tentara Islam Indonesia, oleh Islam berarti ya bener. Niki hampir orang Islam hatinya goyah. Karena napa? Napa nggih? Kalau disorot secara agama Islam, Pak Karno niki mboten memenuhi syarat untuk menjadi pemimpin negara. Dadi lek dikeki asli hukum sing biyen, gak ana wong iki sing pantas iso mimpin negara. Karena ada syarat-syarat yang sangat yang sulit untuk dipenuhi oleh para pemimpin-pemimpin kita. Ngoten nggih. Uniki sing digawe para pemberontak untuk menggoyahkan hatinya orang-orang Islam di Indonesia untuk sama-sama mau memberontak menggulingkan pemerintah. Iya, aku apa bingung. Akhirnya Kiai Habasbullah niku matur dateng Kiai Baidawi Lasem. Wah, liweke, Pak. Beliau pertama ngaji 10 tahun teng sarang teng Syekh Umar bin Harun. Kiai Umar bin Harun niku kakake Kiai Khalil bin Harun, kasingan ngene iku moro sepahe Kiai Bisri san. Webat Jawa Tengah niku sing. Kiai Baidawi Lasem niku ngaos teng Kiai Umar bin Harun. Kiai Umar bin Harun murid langsung Syekh Nawawi Banten. Wonten kali waktu sing terkenal di Jawa Tengah menuti Syekh Nawawi. Kiai Umar bin Harun setunggale abai Fadol niku sinten abai Mbah Fadol niku sinten sukti kula. Salah Kiai Maskur mboten salah. Kiai Maskur mboten salah niku. Kiai Maskur bin Saman. Alim niku. Nggih. Sampai saking terkenali alim-alime ulama sing wonten Jawa Tengah ngantos Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar Sato niku waktu ada pemberontakan di Mekah niku ngodak ulama-ulama Jawa nderek wonten sedan mriku. Nggih. Nggih insyaallah Ki Abdul Syakur murid Senawi kali ini bener kenal. Lha niku matur Kiai Kiai Habasbullah. Ya napa niki Kiai keputusane pemberontakan pun kaya ngeten. Sedangkan hojae niki bagus orang pemberontak niki. Pak Karno ndak pantas untuk menjadi pemimpin. Ya napa? Fatwae Mbah Baidawi iki cekelono iki. Sampeyan nyedak diiming-iming karo Islam-Islam. Langsung Kiai Baidawi niku fatwa Insinyur Soekarno. Waliyul amri ad-daruri bisyaukah. Presiden Insinyur Soekarno adalah pemimpin negara yang sah secara darurat. Sampai lakadin dolek ke Sayyidina Umar saiki gak nemu. Sampai ajur negara sampai entek. Boten saged nem. Paham ya? Langsung mantep ulama NU kuwi mantep melawan pemberontak. Meskipun jenenge Darul Is, meskipun jenenge Tentara Islam Indonesia, paling enak wong politik gak jeneng Islam. Politik niku pinter pun. Golek wong-wong sing kira-kira
Oh, kon ngelawan iki kon Islam, berarti kon ndak arep nang Islam. Lah kok tentok ae. Itu politik. Ini kita kelono sejarah ngeten iki dewer sampean. Baik-baik dowi ini wonange tegas keras terhadap hukum. Tapi ketika fatwa tentang negara ini apa? Insinyur Soekarno waliul amri ad-daruri bisyau bisyaukah. Paham ya?